Mohon maaf ya Bu, kalau saya bisa ya lancarnya bahasa Jawa ya Bu. Mohon dimaafkan, mohon pintu maaf. Nuwun para rawuh satunggalipun pinurmatan ingkang tamtunipun tansah kinayungan rahmatipun lan berkahipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang dados panguwasanipun angatya jagat, kinayungan dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun para rawuh satunggalipun pinurmatan ingkang Maha Agung, keparengipun dalem sakeluarga punapa ingkang dados dalem cita-citaaken utamanipun kagem keluarga kula kangge putra putri dalem. Insyaallah jabang bayi ingkang dikandhut putri dalem kasunaken sehat seger waras rahayu widodo tebih saking sambikala. Al-Muharram Bal Muhtaram Ibu Laras SPDI kang mamangku gugati Pondok Raudhah Al-Hikam. Insyaallah kanthi doa dalem sakeluarga insyaallah kita sedaya ini insyaallah tansah kinayungan berkahipun Ibu Laras tansah kinayungan sehat seger waras. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun para rawuh satunggalipun kinurmatan menika hadicara ingkang kaping sepindhah ingkang raka dijamasi kanggo wudu. Semoga ayuna wudu dulu biar bersih. Bismillahirrahmanirrahim. Makatan ibu-ibu kanthi sesucinipun tirta sekaradi insyaallah sedaya keman ibadahipun saged katampi pangeran ingkang kangarya jagat. La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil azim. Subuh qudusun rabbul malaikatin roh. Ya Rahman ya Rahim. Ya Rahman ya Rahim. Ya Aziz ya Hakim. Ya Jabbar ya Jabbar ya Sotar. Ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sokolo duanipun kodrat si atmojo keluarga badhe netepi putra Widi Widono. Insyaallah kanthi berkahipun rahayuipun tirta sekaradi insyaallah dadya sekarane agesang. Amin ya rabbal alamin. Sinar khoro kinaryo murwakani kondo sumpah sungkem saisine ing rasang hadap Gusti kang ngaryo jagat. Ya sang yang pramesti lemah dari lakinya ke putri, tarik ke putri, tarik ke putri. Betul. Purba kuasane Gusti andhaini dumangi radhika kalawan dumateng ratri. Purbane juang manuk jaine ilmu banyu kalawan tiga Bu. mula tumikan dalma madyaning jagat menawa padha Tiga lagi Bu. sadaya batok sajudu kalawan katimbangan jagat wis kakota kono pepantane yo ger ana padang ana peteng ana bungah lawan susah lan ana dina titi lan manci. Terima kasih. Kuwi kasane ana wujute urip ana dina titi lan manci. Ya pangwasane Gusti jagat lamun to kakar amrek bondo aruh
lindu kumarinci suarane banyu kang tumiba ing watu kaya gumelare taman Sriwet Dadi. Yo awujudane Gusti kang bisa dalma. Cuma sih jelek ya. Jatuh, jangan sampai jatuh. Jangan sampai jatuh. Wis nganti titisé kala mangsa Sabta Tanggala kang nalampahi tumapaken napat jiwa angkang tercipta ing jiwa damai sakisi jroning bumi rahime nirwana bumi minta orang tujuh yang sudah matu 7 yang sudah matu 7 Menteri Pusaka Asli berwarisan leluhur yang udah mantu bude udah mantu Pulau Sembah Putra Ayu nyuwun pitulungan kang karedagan yang banyak Gusti awalnya jangan gelagapan bu Ayu sageta jabang baikan kang kita kita ing sambikala kang lahir sampurna tanpa rubeda santosa hingga dewa. Ya, giliran yang tua-tua yang sama. yang udah mantu aja Wulan kang kaping 7 dikang digelar upacara Haji Sindan sakral iku miton. 7 Ah ya, yang udah punya cucu ayo. Mitoni kang arti pitulungan udah berapa 3 ya saking Gusti kang maha jagat. Tumapake wubu kang kinetep adi Bani Bodro kang sarwa guna kang lanang tirta sekarang kang dados rono adine ngabekti ing Gusti kang maha. iya ini pokoknya habis yang laki perempuan gitu lah Terus itu emang udah punya Tirta anak. sekarang kang kumutu bebas mili jiwa lan roho kang dadi sedhi sukma. Yang wijine oyote bumi kita iki jalma manungsa kang ngabekti Gusti luhur Gusti Jaya. Mau ditane teker daging pamila Gusti mipakake sandang panganan. Siapa yang terakhir? Yang terakhir sama. Yo ngupati berkahe agunge rejeki udah gelagapan lah yo banyu kang seger 4, 5, 6, 7 terakhir. yo sedhi siapa kamilan. yo aku rampung pak orang viral Telu ya. aku nomor 2 Telu, 4, 5, 6 gitu. Pas terakhir kabeh dikepruk. oh iya adil Ya, ya, ganyongnya dikepruk. Jadi nenek gayung. Jadi nenek gayung. 7 kali. 7 kali semua. 7 kali. depan apa ya oke tahu Sampai gede. yang banyak laki-laki aja jangan ya masa iya gimana ya udah kilo berapa 5 Oh, oke deh. banyak Oke deh, udah. jangan namanya Nah, selesai ya. Biar selesai dulu. Dua, tiga. Sih. Maju, gak apa pegang dulu ya, gak apa. Gak Pegang. apa-apa, beda empat. Tangannya dicuci dulu ya. Tangannya dicuci dulu. Dicuci dulu. 5 saiki. hitung tak nggak lari kok 6 saiki. bagian Cici meneh deh, gitu. Cici meneh. Pun. Berikut ibu-ibu sedoso lucunya bu bapak ayo
Sekopake lah. Biar bapaknya dulu. Saya ketularan. Belum punya ketularan. Teo si Teo anakku saya. Ya, bayaran pengennya, bayaran. Pengen lagi. Tolong didiga kakinya bayaran sama mama Ipan. Lucu ya. Wah disediakan aduh lho, Dek. Acara ini apa gelaguan, Dek? Oh iya, ini gelaguan. Bismillah lagi banting ya lo. Banter, bismillah, banter, banter. Alhamdulillah Sayyidonirrojim. Pun insya Allah pun nopo ingkang bisa badi gantos rasukan tumapipun jalmi manungsa inggih entenipun rogolan sukma inggih menika ajine inggih saking busana. Yun sewu kinten-kinten kanthi ajine rogolan sukma kinten-kinten sampun cocok napa dereng nggih? Alhamdulillah ajana dereng cocok insyaallah kanthi berkahipun panjenengan pangarsami. Monggo digantos Ibu Juni Sembogo kersane katon ayu. Lajeng sakmenika ingkang nomor kalih pripun Ibu-ibu? Pripun niki? Oh, Masya Allah, ibu-ibu tuntutanipun langkung nyuwun ingkang sae. Biar lebih cantik. Masya Allah, alhamdulillah. Niki wujudipun batik. Dereng. Masya Allah, malah dereng cocok digelar. Masya Allah. Masya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Punten nisa itu mawon niki ketinggalan nggih cocok lho boleh disawang kados Arjuna lho Bu. Pripun niki? Masya Allah ya Rabbi. Ternyata nggih dereng cocok. Kasane pripun Ibu? Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah. Iya jagat dewa kekasane Bathara kaya jagat tanpa loro. Ganti busana pitung rupa manegdes kaya ning Gusti Pangeran kang ngarila jagat. Dene rasa kebahagiaan yo emut marang bebrayan. Wujude syukur marang Gusti babasane para linuwih. Ngono wong urip iki siji kudu narima. Narima ing pandum. Lan kudu narima ing lembana ning urip. Liring narima ing pandum lan narima ing rasa syukur yo ya. Liring narima ing
pandung narimo ing rasa syukur yo Ger. Yen to cara agama takdire pangeran. Katangilan kaya ketok ayune putri. Katon sagara waras wong kang ingkang paritipah jagat donya. Gusti kang ngagungi jumat Dewi Sukti lantarane tirta lan rasukane hasil ing ngarep Ya, kasih nih. nyuwun berkah saka pangeran tirta kang manis kang dadi swarga pedas asem kang Ayo, siapa lagi? Ayo, mau beli yuk. Ayo beli. Ayo dong, beli dong. Ayo. Gusti kang ngarya jagat. Boleh request nggak? Kasih uangnya langsung kasih lagi. Aku tapi ya sama aja kalau. Oh sama. Rujanya nanti. Request pakai duren. Yang udah dapat nanti itu, nah itu dibagi lagi nah. Khusus dawetnya aja ya dibagi, ayo semuanya dibagi. Bu, monggo bu, sambil satu-satu monggo. Kanthi berkah iku rezeki dalem, kang kita dening ikhlas dalem. Lagi dapatnya loh. Yo, saged berkah. Saya saja loh. Saya saja. Sebelum kita kembali kita tutup doa rangkaian acara ini. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa barik wa sallim ala kulli sahabati rasul isma'il. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Al-Fatiha.